Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalam Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan netepi jejibahan tanggung jawab tugas-tugas lan timbalan dalam Gusti kanthi penuh pengabdian. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Limrah ingkang kaping 17. Lan sabdo dalem Gusti ngajak kula panjenengan kados pundi dados murid dalem menika nggih dados abdi-abdi dalem sing mujudake pengabdian ing ngarsa dalem Gusti dumateng sesami. Naminipun abdi menika nggih namung nindakaken menapa sing dados dawuhe bandarane. Lan jejering abdi kula kinten ing jaman kula panjenengan sakmenika mbok menawi sampun do wegah dadi abdi utawi batur. Awit naminipun batur menika ya gaweane tanda kutip nyuwun sewu kaya jongos sing mung dikankon wae terus dibayar. Naminipun batur menika ya embat-embataning tutur, sok-sok ora diregani, sok-sok anane mung diseneni utawa disalahke. Lan pakaryan batur menika termasuk tanda kutip pekerjaan kasar. Padahal nek awake dhewe nuruti mentalitas zamane awake dhewe, pingine ya nyambut gawe iki sing kepenak, sing eyup, sing adem, ora rekoso, ora kemringet, tur santai ning duwite akeh. Nah menika sing kadangkala tiyang lajeng wegah dadi batur. Menapa malih yen kula panjenengan tingali generasi-generasi muda zaman menika sok-sok nyambut gawe sing kasar menika ya wis do wegah. Kula kemawon yen wangsul wonten ing griya alas sakiwa tengen omah menika wis bero, ora ana tanduran kaya jaman biyen. Yen biyen alas ki isih ditanduri jagung, ditanduri lombok, ditanduri terong lan sak panunggalane. Ning saiki beroro, ora dipaculi, anane ya mung ora-ora. Paling sing tuwuh wit gedhe-gedhe. Awit menapa mbok menawi lari-lari jaman saiki wis wegah neng ngalas. Neng alas kuwi panas, durung nek wayahe udan ya kudanan. Durung gaweane ya macul, ngethoki kayu, jabut-jabut suket menika lak pekerjaan kasar. Tur duwite ora ana. Yen ana ya kudu nunggu suwe. Merga hasile olan alas ora iso langsung metu, ora iso langsung didol. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah kados pundi kula panjenengan dadi wong sing bungah netepi ngleksanani sedaya titah. Kula panjenengan dikersakake dados abdi-abdi sing nglampahi samudayanipun kanthi semangat sing turah-turah. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula
mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 17 ayat gangsal ngantos dumugi 11. Nalika samono para rasul padha munjuk marang Gusti Yesus. Kula sami nyuwun tambahing pengandel. Gusti banjur paring wangsulan. Saumpama kowe duwe pengandel sawiji sawi wae, wit besaran iki kok perintah bedolen oyotmu lan ngaliyo menyang sagara, mesti bakal manut. Saumpama salah sijimu duwe buruh megawe utawa pangon, apa kelakon wong mau mulih saka sawah terus dibagekake, kene mlebu mangan? Handak ora malah diperintah, aku tatakno dahar, salino, banjur ladenono, yen aku wis rampung, mengko genti kowe. Handak iya, dadak aweh panarimo marang buruwe, dene wis netepi pakone. Kiraku ora. Samono uga kowe, yen kabeh dawuh wis kok tindakake, matura. Kula menika abdi ingkang boten piguna, namung tumindak menapa mestinipun. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, rikala para rasul sami sowan ing ngarsa dalem Gusti lan nyuwun tambahing pengandel, Gusti Yesus paring pitedah bilih pengandel ingkang dipun kersakaken Gusti ora kudu gedhe banget, ora kudu jero banget, ora kudu amba banget, ning pengandel sawiji sawi, pengandel sing cilik. Yen para rasul nggadahi pengandel sing semanten, para rasul bakal meruhi dayaning pengandel menika. Wit besaran sing diperintah bakal pindah neng sagara. Menika dayaning pengandel. Mila kula panjenengan nggih dikersakake Gusti tansah duweni pengandel, lan pengandel menika nggih diayati, dirawat, dijaga sak wetahing diri supados ing sak mangkih ing wancinipun pengandel menika bakal ngetokake daya kanggo awake dhewe munggah swarga, bedol awake dhewe saka donya mlebu swarga. Lan lumantar pengandel menika ugi Gusti paring pitedah dumateng para murid anggone ngleksanani menapa ingkang dados dawuh-dawuh dalem Gusti. Yen estu nggadahi pengandel sing sejati, para murid anggenipun ngabdi menika ya penuh tanggung jawab lan setiti, kaya abdi sing boten piguna namung nindakake apa sing dipun dawuhake. Naminipun ngleksanani dawuh menika sok-sok ya ora gampang. Merga apa? Sok-sok awake dhewe kreatif. Umpamane jane iki mung kon tuku sego goreng, ning merga kreatif tukune ora mung sego goreng, ning ya tuku es teh, tuku es kopi, tuku tempe goreng, bakwan goreng lan sak panunggalane. Kadangkala awake dhewe sok-sok mekaten. Pancen ora ana salahe, ning anggenipun kula panjenengan ngabdi Gusti yen sampun ngleksanani apa sing didhawuhake wis cukup. Nah menika sepisan malih betahake manah sing andhap asor lan ketaatan. Mugi-mugi lumantar sabda dalem Gusti dinten menika kula panjenengan sansaya bungah anggenipun ngabdi Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia,
salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.